Mbak Dinda, Mbak Nanda, sampean paring hadiah apa karo Sohibul Hajat? Coba mengucapkan atensi untuk manten berdua. Coba dari Mbak Dinda. Dari saya. Ya. Saya ucapkan buat kedua mempelai, semoga menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah, wal barokah. Amin. Segera Ya dikaruniai putra-putri yang soleh dan soleha. Amin. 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 Tepat kepada penonton, Pada penonton, semoga warga masyarakat. Lo ceret nih begini. Oh lo ceret, diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin ya robbal alamin. Terus Mbak Nanda. Mbak sinten? Mbak Dinda, Mbak Nanda. Paring atensi kepada manten berdua, Mbak. Manten kekalih mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bale wisma tansah atut runtut pindho mimi lan mintuna dados kaken-kaken lan inen-inen boten pinisaking donya tekaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang saleh lan salehah. Weh, amin. Wong ki nek sekolah manajemen iki cerdas, Nduk. Omong wis ra eneng spasine blas. Kuwi nek dosene ra pinter ngono iso digaglak karo murite. Alhamdulillah. Sampeyan apa olahraga basket apa voli ngono, Nduk? Kula nate nderek voli. Terus didiskualifikasi. Karena nyemes rombong bakso. Nyemes rombong bakso. Tak kira nyemes pelatihe. Ndahne oleh anyang-anyangan dicemes karo sampeyan. Nduk, sampeyan paring hadiah apa karo temanten berdua wujud tetembangan, coba. Berdua. Nggih. Setya tuhu mawon nggih. Setya tuhu nganggo bawa. Sing bawa sinten? Mbak Nanda. Kriyang kalih. Oh iya, bawa. Oke. Dibawani surasane bawa tiyang ingkang nadi kanduan asmara. Monggo, kaya ngapa, Nduk? Bekale wong jatuh cinta, gegarane wong akrami. Monggo. Kula riyen apa Mbak Dinda riyen? Sing penak iki jane sampean dhisik aku keri. Apa bareng? Nek bareng biasane penak. Sing penting semayang. Sing penting semayanan. Cah ra mudeng kok malah. Nano Nimasitase Weh, jaman Universitas Negeri Malang biyen aku sekolah ning kono, Mbok, tahun 2001. Angger Dies Natalis mesti wayangan. Kuwi biyen merga rektoripun Piyayi Tulungagung panjenengane almarhum Pak Imam Syafi'i. Terus dilanjutkan panjenengane Pak Suparno, kuwi ya Piyayi Tulungagung. Ngono, kuwi ben ulang tahun biyen wayangan. Mbah saiki kok blas ora tau wayangan. Upama sik wayangan kira-kira sampean ya ditimbali ning Malang. Mergo instansinya UT-nya itu kan ada di Universitas Negeri Malang ya, Bu ya. Nggih. Lah nggih, engko jajal tak usulke, Nduk. Damel wayangan. Oh nggih. Ya. Insyaallah. Dinggo duwe gawe. Suarane resik, apik. Apik nget. Apa kuwi? Apik banget. Apik li. Apa kuwi? Apik sekali. Sempak teles. Apa kuwi? Semangat. Kompak, anti lemes. Anti lemes. Mimpi basah. Ing sarene
Sumutu. Apa kuwi? Suaramu mutu. Oh. Datana kingko sarambet Datan ginggang sak rambut. te Rambut. Lamun adoh caketing Ano. ati yen sedah tansah molat sido asih Pindha mimilan mie goreng. oh. Mintuna kok mie goreng. Nek kala wau kan sampun tetepangan kalian sindene. Iya. Loh, jenengan nyoting napa niki? Mboten iki lho. Ngabari iki lho ana sinden ayu nang kanca-kancaku, Mbak. Nggih. Nek panjenengan asli saking pundi? Oh, kula asli Arema. Arek Malang asli. Oh, nggih. Saking Singosari, Nduk, kula. Oh, Singosari. Nggih. Kelahiran tahun pinten? Kula kelahiran sampean tahun pinten? Sampean tahun pinten? Sampean tahun pinten? Kula 2003. 2003 kula 2001 lah. Oh, berarti nggih unda-undi nggih. Unda-undi kalih no, kula. nggih unda-undi Berarti no. kula nimbaline Mas. Kang Mas, nggih. Mas ngaten. lajeng garwanipun pinten? Oh, mboten gadah kula tesih Joko, Mbak. dereng Nggih, gadah. dereng. Dereng gadah. Dereng gadah. Live streaming lo. Ora apa-apa. Bojoku ki sabar kok. Lah malah muni dhewe. Aku no sing apa janggal budar no diteleponi gak no sate jumlahe 3 leh maka. Malah buka cerita Mbak Lucy. Ning rukun kok, Nduk. Aku ki mergo katresnanku ki turah. Dadi angger sapa-sapa njaluk ditresnani mesti tak tresnani. Turah katresnan. Piye? Ndo mimi Ora sida diterusne takon. Tuno. Aku duwe bojo cah iki wis ora tak kapak-kapakne. Ming ngarepe tak laminating. Tak laminating nek bleduk tak sulaki. Nek siram. Dilaminating ben ora teles kok. Ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib Nano Sido asih sing ngendang rambutnya gondrong nganggo kacamata kaya jenate Pak Budi Nduren. Pengendangnya Pak Sun Lawas we. Pak Budi Nduren sing ngomong aku mbiyen. Yo. Aku kang
setyo satu wet biyen nganti saiki babasane peteng kapapat kabar sumunan andika pangayomanku lahir batin tuwus nyata mong sajake andika sampune kurang rano Mugianto berkahing witi antika tansah lipat
Dibacotke gambyong nduk, iki ya pinter gambyong kok. Yo kaya apa digambyongke? Yo.